halo bolo, aku saiki arep neng spot melik gandul iki lho. Kiri jalan ki Gapura Ndawe to. Nah, iki Gapura Ndawe. Iki Gapura Ndawe ade lurus meneh bolo. Iki bolak-balik tak apa to, tapi sing nek sing takok-takok. Rutene ngendi, Pak? Rutene ngendi? Nah, iki terus lurus terus bar Gapura Ndawe mau. Iki rada dalane rada nikung. Nah, iki to. Sik lurus meneh. Gosek-gosek. Nah, iki lho bolo, ngarep ki nek buk iki lho. Nek lurus ki arah Wuryantara kono kae enek wisata apa kono kae. Bom. Nah, iki ade belok kene iki. Nah, masuk iki lho, masuk iki. Nah, iki terus iki sampai mentok iki enek pertigaan iki lho. Pertigaane ade ambil jalan sing nganan iki, sing ora cor-coran. Nah, iki lho. Jalan setapak tapi motor iso sampai neng lokasi bolo. Pokoknya wis iki terus nurut jalan iki terus. Dalane ya gur iki. Sepeda motor bisa pokoknya. Nah, marai aku ya numpak pit motor iki. Ngono lho. Nek pemandangannya ora maido polo. Pemandangannya sahdu banget nang kene iki. Ngono lho. Iki mau untung ora baru udan wingi. Nek udan kae mbletok polo dalane. Rodok mbletok-mbletok ngono kuwi. Iso ngepot-ngepot kowe. Oh, tenan iso ngepot-ngepot iso kadang nek sing tiba barang ya. Tapi penting hati-hati polo. Nah, kene iki rada cilik dalane ngarep iki lho. Hati-hati nek lewat kene iki. Iso twibo ning ngiwa iki nek ora hati-hati. Ngono polo. Oh. Kene iki wingi bareng bletok kene iki dalane kene iki. Wis diuruk iki, wis diuruk. Sing duwe warung Pak Iwan jenenge. Nah, iki lurus meneh. Lurus terus pokoknya. Dalane ya gur iki lurus biyen ora lurus sing. Nah, kene iki yang hati-hati, kene iki watu rada lunyu kene iki. Nah, jleng ngarepe wis ketok. Nah, wis ngarep ya kuwi wis tekan spot melik gandul. Iki parkire iso tekan kene bolo. Iki parkir sepeda motore. Warunge ya komplit buka. Parkire kene iki lho. Iki cedak to. Nah, sing mancing ning isor iki. Oh. Full bolo. Sing nyobok ya full. Ya toh, nyobok. Pokoknya PDAM yang nyobok ya. Spot PDAM. Ya toh. Ya loh. Melik gandul full. Full dari Sabang sampai Merauke. Berjajar pulau-pulau ini. Oh, kayak spot makam Dawe kono kayak. Oh, ngono ya bolo info sementara.